bontot wadon kakang Suropati dan bontot wadon sing duwe Baladewa yu bareng janji sing duwe Baladewa Mogati sakseni sing duwe Baladewa sing duwe Baladewa sing duwe Baladewa Kang Maha Suci sing duwe Baladewa Sapa sing Sulayana mamanya mamanya Randy mamanya Brandy mamanya Brandy mamanya Brandy mamanya Brandy terus mamanya Brandy mamanya Brandy mamanya Brandy mamanya Brandy Baladewa masih durung percaya ayah Kaila mamanya Franky ya mamanya Franky mamanya Franky mamanya Franky mamanya Franky matur kesuwun ini sing duwe Baladewa kurang apa ayah Abia ayah Abia ayah Abia ayah Abia ayah Abia lanjut lagi siapa kan mamanya Brandy ya mamanya Brandy mamanya Brandy mamanya Brandy terus mamanya Brandy mamanya Brandy manis mamanya Brandy mamanya Brandy mamanya Brandy mamanya Brandy lawan mamanya Brandy box paling enak pemuda bronet terus pemuda bronet pemuda bronet pemuda bronet pemuda bronet pemuda bronet pemuda bronet kakang tulus wae pemuda bronet kakak Supane dan ayane Abian yu bareng janji pemene Abian ayah Kaila sing duwe Gomex ayah Kaila sayang ayah Kaila Kang Maha Suci sing duwe Baladewa siapa sih Kaila sing duwe Baladewa sing duwe Baladewa sing duwe Baladewa sing duwe Baladewa coba sing duwe Baladewa kan sing duwe Baladewa sing duwe Baladewa sing duwe Baladewa masih durung percaya sing duwe Baladewa kula janjine sing duwe Baladewa sebab durung ayah dia anak buktine ayah Zapa bajak laut bajak laut sing duwe bajak laut semene sayang sing duwe bajak laut sing duwe bajak laut apa sing duwe bajak laut sing duwe bajak laut sing duwe bajak laut matur nuwun ya matur nuwun sangat